esuk pinter sekolahe yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku samas dine yuk kanca-kanca putra Nuswantara yuk kanca-kanca dados Kartika Laras campur sari nyarengi para tamu sami rawuh sami likas sedepun karang sugeng rawuh sugeng likas sugeng rabu wasatan kanthi mati-matikan ing pengalih halo la pripun Pak? Ngantuk. Pripun lagune marang ngantuk napa mboten? Mboten. Oke. Ingkang alus rumiyin nggih mangke sing gayeng-gayeng rada siangan sekedhik diparingi alus rumiyin ibarate napa mesin menika ngagem pemanasan rin nggih Pak Bu nggih. Nek langsung digas terus napa Pak? Ngesrok biasane nggih. Ngesrok operet. Ayo setruk. Nggih. Ya macetke ya. Atuh tunung iklapmu gaya yang wis rampung mesti kondur Nuswantara adil sugeng rawuh sugeng lenggah Bapak Ibu para tamu mboten saged kabeh disenal Mas Tunggal monggo ingkang sampun jawatan setelah keluarga kepareng menuju papan ingkang sampun kasemaktaken dhateng keluarga panjenengan Bapak Paryoto lan Ibu Marhamah Sutarto enggal menango
sarapan dereng kanca-kanca. Sampun. Weh, laki niki urung mah kuno mah sampun ki kepiye to? Ya engko bareng-bareng ya sabar. Nggih. Ngono to, engko dobel apa didobel. Atuh dunung campur sari setunggal